Tuhan. Dulu mengisor tan bedaning koyok menung. Sopo? Yen pancen kowe takon, aku Kebo Marjo itu. Sopo kuwi Gusti? Aku Joko Mbaran. Kemarin Kebo Marjo. Nek ngono mapan kebenaran. Aku bisa ketemu kowe ning papan. aku piye? Mergo kabeh lemban jauh sinuwun Prabu Bramantudha. Yen to iki dina aku kudu bisa nugel janggaring Kebo Marjo. Nek kowe wis sayane wong kaya oh, takon bisa. Ayo maju saja. Tangi ini bujang. Umbaran. Tangi oke. Swaraning simbah pameger aweh daya kakuatan lawan aku satemah aku bisa walaya kemak jati kok menawa kanthi iki aku bisa mungkasi karya migas jangkaning Kebo Marjo Kebo Marjo nek pancen kowe nyata sekti kondanging jagat lancuring dewa tanding ngono iki Joko Umbaran tanding ngono Umbaran Marjo Umbaran oi, ay sayane wong coba. Kebo Marjo nek adu ato sing balung kandeling kulit aku kalah karo nek pancen kenyata degdaya tututana iku
nuwun. Iki ana sak tengahe ngalas lho, Dik. Ya. Kenapa? Aku bingung, Dadak. teges bingung perkara bingung ora iso metu dalane ngono ora. Lah sing kok karepno bingung kepiye, Gus? Iki mang aku gelut. Gelut karo Kebo Marcuwewet. Kowe gelut karo kebo marcuwet. Aku kesetrum. Sawise gelut terus piye usanane? Aku kalah. Kowe kalah. Rumangsa kaseseraku mlayune. Ya. Saiki aku njaluk tulung karo sampean. Apa sampean ngerti pengapesaning Kebo Marcuwewet? Lah iki Piye kowe iki kok lagi iki apa piye? iso kowe iki minangka dadi dalane rezekimu karo rezekiku. Lho kowe iki iso tenan apa pengen ngandhakake dalane rezeki iki aja sembrono lho, Pak. Lho saya bocah enom ae. Aku tau krungu cerita. Tau Nek Kebo Marcuwet tuku duwe pengapesan, Bos. Duwe pengapesan le. Ya, pengapesane manggon ning sungune loro. Sungu kiwalan tengene ku. Heeh. Carane tak kiye-kilik. Lho kengkone tanjengane nek Pancerwani kuwi nyebuto karo wong tuamu wadon Jinggowati. Nah, Nek ngono kowe wis ngerti nek aku iki anake Jinggowati ya. lho aku tau krungu cerita ngono lho ya. Kaya ngono jebul wis Mangkone kowe nyebut karo Jinggowati, Heeh. mesti atine luluh. Oke kowe ora njaluk gendong nek kelakon digendong karo Kebo Marcuwet, sungune pokan. Kaya ngono le. Pancen kaya ngono kowe Ayo, ayo. Ono Ojo ning kene dulu. Ayo Kebo Marcuwet. Ayo ngaran. Ono apa? Ayo, kowe ora jagat jabune wong coba. Tadi Kebo Marcuwet. Kebo Marcuwet. Ojo mbok senggo aku bocah cilik wingi sore Karep kowe. sing durung pupuk empuyange. Ngerteni ono ya Kebo Marcuwet. Aku mlayu mergo golek papan sing pas minangka kanggo nugel gulumu. Mula ayo ditentok ning papan kene. Kowe apa aku sing tumekaning pati? Oh, Wis blas. Aduh. ngaran. Kebo Marcuwet. Ayo nyebut ngaran wong coba. Wis sak turuwe kemarin pasti. Yo, aku ngaku kalah. Mula aku tak nyebut karo wong tuaku. Sing wis nglairke aku. Lanjut lan aku yo Marcuwet. Sak karep kowe. Ibu Jinggowatiku. Aku jaluk pamit. Aku ora kuwo tanding karo Kebo Marcuwetku. Ngaran. Heeh. Pernah opo kowe ngarep Jinggowati? Dadekno kaweruhmu. Aku anake Jinggowati. Jinggowati ya wong tuaku wadon Aduh, Marcuwet. anakku dewe kembaran. Kembaran, Bapak Marcuwet. cucune kue turun kemakaning pagi. Kabar saya kurang ngerti. Yang kue putrane Jinggowati. Dan kue anakku dewe kembaran. Bapak Marcuwet ono. Saiki ayo kowe ajak baik tegak karo ibumu. Kowe numpak orang pundakku kembaran. Kaya ngono Bapak Marcuwet. Aku sago. Gini baran. Ayo,
legen. kula. Piye Gus? Sampeyan kok amen ayem ae. Imaulah bocah cilik-cilik. Heeh. Piye Gus wusanane nggonmu perang karo Kebo Marcuwet? Wis kelakon Kebo Marcuwet mati. Mergo sungune ndak brokak lek. Lho ora tenan to? Dumadine pusaka loro cacahe. Oh, iki to. Heeh, ya terus. Lah iki kene ngerti iki pusaka apa lek? Iki, Heeh. iki gombal digulung-gulung. Sampeyan aja ngajak guyon. Iki pusaka tenan kok mbok anggap Pusaka? Heeh. Jenenge apa iki? Wujude kaya gada. Kaya gada. Rupane kuning. Heeh. Jenenge apa lek? Nah ngono jenenge gada wis kuning. Gada wesi kuning. Ya. Nah. Lah sing siji iki dawa Heeh. kaya dening pedang. Ayo. Nek ngono iki jenenge apa lek? Pedang-pedangan kayu. Iki aja dienggo dolanan. Lah terus disenengke apa? Pedang kunto Sukmayana. Kaya ngono lek nek ngono. Aku lak durung ngerti jenengmu. Jenengmu sapa? Aku Dayun bapake Turkiem. Ayun, bapak ketul dim. Ya. Aku yo matur nuwun yo lek. Sampeyan iki sapa jenenge? Aku Joko Umbaran lek. Joko Umbaran. Heeh. Iya, iya. Lho. Apa? Ae kok piye sak lumbangan lek. Nek Iya, ngono. Gomar masak gombangan. Heeh. Lah terus? Kowe minangka dadi paseksan yo lek. Iya. Besok nek ana reja-rejaning jaman dadi desa utawa kutha utuh lumbangan lek. Ayun, Pripun urae? lamun besok lumbangan dadi kutha kang gedhe, kutha kang kencar-kencar, aku sing bakal nunggui. Jenengku Umbaran bakal ndak simpen. Aku nganggo gelar Urubesma ya minak jiwa. Ayun, Dene aten kula sampun rampung kewajiban kula tak pantos lah diarep-arep kali mbok niku piye. sampeyan ora usah nendi-nendi. Lho, lajeng kula teng pundi lurae? Kowe melu aku. Kowe tak dadekno adi kinapsihku. Nggih. Endi papan gunungku kowe kudu melu yo yun. Ajeng-ajeng matur nuwun